Kesuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anak tamu wadalin. Dikasih kana. Dibuka lawange wa. Kongkon mancing tamune. Sedurunge dilanjut obrolane lan tekak jamuane mangga katuran lagi setatah kalian kula. Oh nggih, matur kesuwun Ibu Kuwu. Oh nggih. Ketegan ondong ulane beri kuat nyawa hari wis kelingan kenang becike mame kolabis rengkang maminge gede sing duwe intan sanjanya dewek mama Ijen, mama Nugra, minangkane mantan majikan sing parengan dewek. Sareng juragan ploncoy geding, juragan Resgianto, putra Siliwangi, mama Habib, Trabang. Nggih Ibu Kuwu. Ya mangga. Sederenge kula jelasaken nyuhun pangapunten ingkang kathah. Sanes ngomong-ngomong pundi pakuwunan iki? Takon kuwulanan. Nggih. Laka Langka. lagi metu. Aduh, ora kaberantem. Mancing-mancing mene perlune mah ya karo pakuwu kula. Dudu kaya konon. Teka-teka langsung takon kuwulanan. Aja. Arep lurutang ya. Mboten Ibu Kuwu mboten. Ari kuwun Ya anak maksud sing ora kena dipungkiri kelawan akeh masyarakat gabus. Ya maklum kirna ya kula sing dadi tua-tua. Masyarakat gabus kabeh dorong kula soke dugi
teng panggonane Pak Kuwu. Tapi mekenen kini Watarno ya rongokaken. Sayang 1000 sayang sampean tekan ning omah Kuwu ga. Sebab Kang Kuwu lanang lakan ning omah. Tapi lamun sampean duwe kepentingan sok bae ngomong karo Kuwu wadon. Ader urusane Kuwu lanang ya urusane Kuwu wadon, kepentingane Kuwu lanang ya kepentingane Kuwu wadon. Tinggal ceplok bae karo Kuwu wadon apa? Pokat pada butuh duit, kari ngomong karo Kuwu wadon. Jengkrik demi sumelang ditinggal kali, sumelang ditinggal longa. Bapak panitia Mas Jiwang Sarabang Santoso yang kedingin serangkang waryo sing duwe Pendawa 5 sing duwe karya bintang Mame Tina, Mame Putri sampun lili selawase Kang Talim sing duwe KM Sri Payana Jaya Dewek Saragun Juragan Caramadi Juragan Aramadi sampun anu bukumu Ya prewen. kula lan sebatur banget penting pengen nemoni Pak Kuwu. Penting pengen jaluk sumbangan ta. Ora bukumu. Pokat wilayah Sira lagi kebanjiran. Ora bu. Pokat wilayah Sira lagi kelaparan kurang pangan. Banjiran mana? Cang ngomong. Intine mah permasalahane ora bisa diwakilaken. Pengen langsung ketemu karo Bapak Kuwu. Nah, niku Bu Kuwu. Semono kita mau ngomong. Apa orang krungu tak kuping aku? Bu Kuwu aja ngerek sewot dikit. Ya kuwene diwara Kuwu lanang laka bukat ben perlu karo Kuwu wadon maning-maning Kuwu lanang maning-maning Kuwu lanang Cang perlu apa sirane dak endak Permasalahan kiyen dudu permasalahane wong wadon. Lah, permasalahan kiyen dudu urusane wong wadon. Bener Bu Kuwu. Ari kuwen urusan apa? Karo Kuwu lanang keurusan apa Cang? Priben Kang dikandakaken. ya jelasaken bae wong perlu karo Pak Kuwu lanang. Angguran sing jelas amber kitane aja penasaran bae. Lamun anak Pak Kuwune mah kula sebatur ki arep nyodet. Oh, Perlune arep ana sing dicodet. dadi goleti Kuwu lanang ku perlune mak soal codet mencodet. Iya. Iya. Mene. Iya Bu Kuwu. Mene. Rongokaken. Baka urusan codet mencodet Kuwu lanang anak lagi turu. Tapi sedurunge Kuwu lanang tak tangekaken, tak gugah kongkon mene, aja-aja nyodet Rangdan. Rangdan di sini bakal dicodet, hah? Mono-mono udah dine. Rangdan di RT pira, blok apa? Kang Kuwu biasa nyodetku, hah? Pantesan kita ora dicodet-codet. Ari ngomong kira meduh aduh. Patra wisira nabe kuning kembange demane mah kepati wasa sayang pengakane sunara bisa. Aduh Kang Warnyo Mama Ija Mama Nugra mantan majikan wong parengan sampun sok mali. Anu Bu Kuwu dudu codet menyodet. Hari kuwen mau. Kore mengore. Apa maning korek? Aduh, biang dikorek-korek Ling. Bener kan omongannya sirah kok Ling. Kien Kang Kuwu ketangguhan, mau dali ngomong kayak konon. Kien kendang ngomong codet mencodet. Watarno ngomong korek mengkorek. Biang pantesan hari pengila kabae ning ngomong ngore-ngore bae. Kitane ora dikorek-korek. Oh dikit gak Kang. Kecare. Gila-gila ke Kuwu ya. Rabi semene bapuke, rabi semene bundere, mentere yene,
masih ngore-ngore dak kene wong bae. Bisa-bisa stroke kita kayak kenen, Pak. Kula cemburu cari kau. Buku mau wong wadon beli bisa nyodet ngorek. Kok? Apa sing bisa nyodet ku wong lanang bae tak konon? Hah? Itu wong lanang. Apa sing biasa ngorek-ngorek ku wong lanang bae konon? Wong wadon gak bisa ya, Po. Ibu kubu beli salah ngomong apa kak? Salah tangkap. Maune Pak Kubu laka. Setelah rerungon mencodet anak. Beli ngerti ya kalau Bisa aja takon ku lanang maning ayo atarakan kita. Pengen weruh kaya ngapa rangda sing dicodet kena kang kuwu ko. Ah, pengen weruh rangdane kaya ngapa sing dikorek-korek nang kang kuwu ko. Gila-gila. Kunir petak pinebongan Pribasane mumpung ketemu sedinakian Mame kolabi mumpung ketemu sedinakian Serang juragan naramadi Serang kang tali mekedi Aja lok Sabarelena sapatonya aja loma langit saraku ajak langit sarang kula peteng para mungking wincuk kana sambat-sambat di sorak Jawa gendong kaya wirang kaya lingesem kaya lingesem ning pikiran Muncuk inaksuna kita muncuk. buku bu. Ibu kubu aja gerek sewot dikit. Siapa wong wadone sing ora sewot dak? Ibu kubu aja prasangka blesak dikit. Lui bagus sih. Lamun iya anak Pak Kuwune kongkon nemoni masyarakat konon ditonggoni. Aja ado aja gerek lungan yang durung kang kuwu teka mene. Bakal tak tangekaken. Soalnya bobongnya lagi turu. Di kana? jangan demi semenang ditinggal kali Tangi kang. Tangi ke mana ke? Mana? Tangi ko. Oh, mono ko. Oh. Calonnya sampean ku pada teka. Wis pirang rangda sing dikorek-korek ning sampean ku? Ah. Wis pirang rangda sing dicodet-codet sampean ku? Nyai Kuwu istighfar dingin. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Menang mengkal. Bapak panitia minang kada sing ora mati. Kuan ku codet mencodet, koreh mengkoreh ku apa? Saksi bukti lan pengakuan wis komplit. Ih, rongo kena Kang Kuwu. Ader wong rumah tangga beli wajib mati. Yen wong rumah tangga ku wajib ganti. Bakal wis beli suka terima karo Nyi Kuwu. Kari pegaten bayan apane sih? Hah? Bisa beli payu apa lu rugi gantine aku? Dari wong wadon aja cemburu buta yen durung ana nyata, aja curiga hati yen durung ana bukti. Rai Kalau cilik sabar gedang. kita kudu bersyukur
Kira-kira dari kepala desa ku aja julukannya kepala dosa aja. Wong dari kepala desa dari kuwu ing arsa suntulada. Wong ning ngarep dadi contoh tuladan rakyat sing jumlah 5.000 6.000. Ing madya mangun karsa ning tengah-tengah rakyat kita dukung. Yang tali nang kene sing duwe Sri Nama Jaya Sargan Juragan Ramadi Eman saya Artinya ning tengah-tengah rakyat kita dukung. Lamun jumlahnya telung berapat apa kehendak rakyat kita wong dari kuwu tutwuri andayani tuli ya Allah Pinter ari ngomong mah. Pinter warai rakyat mah. kuwu kudu ngaku rakyat ning jumlah sing 6.000 kudu diakuku. Ini kan beli bengen. Waktu pemilihan kan musuhnya kula walembuku. Iya, Pak Tarno. Tapi karena bagus-bagusnya rakyat gabus. Waktu pemilihan fastabikul khairat, berlomba-lomba menuju kebaikan, saling nunjukaken rencana planning program. Tapi sewiset Kakang Firman kepilih akur ya langkah sing gentok-gentok sebab sampean rakyatnya kula kabeh. Mangga niku demokrasi hak sampean. Nalika bengen sampean milih bapak lemu mangga. Tapi alhamdulillah yen kula kepilih barang sampean kabeh saiki akur kabeh. Ngerebutaken apa sih? Kader sampean ka sekedar kader ya. Kubune wis akur kadere durung akur. Bela ning kuwu paling sampean dadi rakyat. Yen tukang beca ya beca maning, tukang tandur ya tentang tandur maning. Mengkono tulis ngaran codat codet korah koreku priwen maksude rai. Ya ampun kok jarek endak. Arepana urusan jakaro kuwu lanang soal codet mencodet. Oh, laka maning bakasing soal codet mencodet kaya perwadonan, perangdaan. Wis entuk pira rangdane ah? Aduh, wis dadi geger gumentur yen kuwu doyan wadon ku ya. Ya pasti. Contoh kuwu sangkan, kuwu cakrabuana, kuwu alang-alang. Aja disamaratakan rambut pada irenge. Nanging pikiran manusia beda. Senajan iku kuwu dipandang sebelah mata mungguhe penilaian wong sengit pun maya. Tapi sejatinya kuwu merupakan ujung tombak pemerintah. Rai. Bakal kuwu dudu ujung tombak. Sing akeh-akeh ujung tombok. Ya kun malumrah. Hari tombok ning rakyat mah. Jadi coba diterangkan bisane codat mencodet koreh Koreh. Amber aja cemburu bae. Punten Pak Wis tua semene masih cemburu bae astagfirullah. Tua dara sapa semene maya tua bakul. Ya sana kang kuwune mimitis dadine ana omongan kaya konon be langsung cemburu. Soalnya mah beli sampean bae sing ngomong kaya konon. Ki pawongane kula wadaling kemau kutas wewarak ini Kang Kuwu ari kudu ngomong mah. Yen pernah mergoki sampean ngupai duit ning wong wadon. Rambutnya abang tekan ning omah di saat ibu Kuwu laka cek. Aku beli sampean kok. Aku beli. Godengin, aduh, angger bae nyiku masuk ngladeni omongane wong ya. Ya tole bakal beli percaya wong. Ayo gak percaya balik karo mana? sapa. Kang. Nikin ki maketen kini Kang Kuwu. Iya. Apa dasare kula dugi mriki ki kedorong karo masyarakat gabus. Re ning daerah gabus sing pesawahan ki pada kurang banyu. Sawah pada meletak, pada nela, barang anu tandur wis bagus, wis pada ngorea, wis pada nggarem. Dadine makenten ki ya ngadu teng kula. Dados kula ku ya apa daya perlu awe beru karo Kang Kuwu.
pripun carane niki rening masyarakatku yang mengkonon. Intinya sesambat Pak Kuwu. Karo Pak Kuwu priben, apakah arep meneng baik, apakah arep dikedak-kedak konon kah? Diberesi aja sampai ya tandur kebonan pada mati Pak Kuwu. Nah, sekian modu sadar rakyat gabus ya. Dari sengaran wong duwe sawah iku dipupuk, diorea, di TS, kun ku syariat. Artinya ikhtiare kita wong duwe sawah. Hakikate jere Gusti Allah langka banyu. Rening banyu kun ciptaaning Gusti Allah. Ya sampeyan iki kudu bebendu ning Gusti Allah. Apa dasare? Kenang apa kita orang artinya kurang banyu semene sawah puluhan hektare. Dasare sampeyan iki ora par karo Gusti Allah. Ora bersyukur ning Gusti Allah. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabil syadid. Sapa manusane kang bersyukur marang Gusti Allah bakal ditambah nikmate. Nanging sebaliknya lamun sampean ora pinter bersyukur marang Gusti Allah, ajab kang bakal pedih. Gunung meletus, kebanjiran, tanah longsor, tsunami, termasuk langka banyu. Mudu takon, kita ke wong tani ki kenang apa? Bisane kurang banyu ki, oh iya kurang zakat, oh iya kurang sodako, oh iya kurang infak. Sebab aran sodako itu kewajiban kita wong duwe hasil sing sawah. Sebab sing hasil sawah sehektar 6 ton pun kudu dudeke wong tani kabeh. Ana kanggo infak, sodako, pembangunan masjid lan sapanunggale. Dadi bakal sampean pengen asile meningkat langka musibah kang tuniba marang wong tani, ya mudu bersyukur kelawan tata cara. Al yadu ulia khairu minal yadi sufla. Tangan ning dhuwur luwih mulia ketimbang ning ngesor. Bakal pengen mulia sering sodako. Ya. Aku sing arane sodako. Kaya mah bosen kurang nglayani sodako. Bakal suka-suka assalamualaikum. Maning-maning bladus wong kun. Maning-maning tak berajak itu. Kok gak lembu. Kita mah masih penasaran baik. Yen sing diomongaken masalah kekeringan, kurang banyu. Ari sing aran codet mencodet ku sing sebenarnya ku codet apa? Aduh. Kita mah rasana kumbulunak bae ning ati. Mau codet-codet korah-koreh ku. Ngomong durung prakat sampean meyung. Ya maklum kita nek curiga bae lakina kita mah doyanan nyongan. Aduh, lagi nom gen wis tua ya. Ngaku tua. Dadi enake makene. Sindene njririt. Wangsalane mengkene. Priwen je. Kalen jero ditandur pala. Terus? Pala diganden manjing eleng. Ajak lalen karo Wiramandala. Wiramandala pimpinane Raden Sule. Ayo digeser. Oh di wangsalan sing ngendi. Ayo gak kang kuwune bari dodok kak. Ibu kuwune pegel ngadeg bae. Saja nafsu bae sampai anakku nafsu bae Setitik katakan. Wicunduk kening waku wis nikah tekening mangsa kunambek teman mama kolbi kunambek banggi amaming sanjanya selira aris saham